Silakan. Ini sih, kosong, beli kopi. Ya, mantap nih kok. Mantap nih kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Kepada para pepunden sesepuh dina sepuh Kaspuan ingkang dhatina bekten dumateng Sohibul Musib Sohibul Bait inggih menika Bapak Asnurianto saha Ibu Jumiati ingkang kula hormati, dumateng para Bapak Ibu sedaya ingkang sami pilenggahan kakung Semawana Putri ingkang dhatina hormatan. Muga serangan tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing kalodhangan dalu punika kita sedaya dadi kaparingan nikmat ingkang mapinten-pinten ing antawisipun kawilujengan, kabagas warasan, kabagian saha kamulyan sehingga saged bermuajahah nyawiji wonten. Salawat wa salam kita tansah kunjung dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam sumramba dumateng keluarganipun para sahabat lan dumateng tiang-tiang ingkang tansah setya tuhu dumateng ajaranipun lan mugi-mugi kemawon kula lan panjenengan sedaya kagolong dados umatipun ingkang manggi kabegjan wiwit donya dumugi wonten ing akhirat. Amin ya rabbal Alamin. Sagunging para tamu kakung Semawana Putri ingkang dhatina hormatan, dene kula saking Kaliwungu nepangaken riyin nggih. Kula saking Kaliwungu minangka sesulihipun saking Bapak Warsita saha Ibu Satem. Kula piyambak waluya kula Kaliwungu rawuh wonten ing mriki ingkang sepindah silaturahim. Mugi-mugi silaturahim kula panjenengan sedaya menika dipun niati kanthi niat ibadah sehingga pikantuk amal ibadah sing asa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma Amin. Kenapa teng mriki bagi saking mriku mung bekta sedherek ingkang kathah boten bekta menapa-menapa. Bekta niku kayane nggih sangu kiyambak mboten cekap. Tapi insyaallah kita niati silaturahim iku. Insyaallah kula panjenengan sami mangertos bahwa tiyang silaturahim, seneng silaturahim kathah manfaatipun. Ingkang kaping kalihipun matur gunging panuwun wonten ing mriki sampun dipun paringi papan palenggahan saha pasugatan ingkang kathah ingkang mawarni-warni. Matur nuwun sanget dumateng keluarga Bapak Asnurianto saha Ibu Jumiati, mugi-mugi napa ingkang dipun paringaken pikantuk lelintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma Amin. Menika dipun tangisi teng putranipun. Riyin nangis nyuwun jajan, nyuwun klambi, seniki nyuwun bojo. Mul. Kalau dipun aturaken terus teng mriki wonten lare niku putranipun Pak Asnurianto saha Ibu Jumiati niku wonten bocah ayu jere wonten ing mriki. Asmane sinten Mas Arif?
eling. Jadi iki bener napa mboten? Mbak Elinge? Wonten apa mboten? Wonten nggih, nika. Alhamdulillah. Ini mboten keliru nggih. Bukan sarip nak anak itu jebule nang kene. Wong keliwat malah repot. Ya alhamdulillah wonten ing mriki kula matur ingkang sepindah nggih menika cara bimbingan goteki lah nggih. Cara seniki lamaran. Tapi kula pikantuk kawigaten mawangke niki saking Pak Warsito supados dipun lamaraken. Amargi Pak Warsito piyambak di saking mongko ging manah putranipun arep ngarep bojo, di saking was-wase garep ngelamar ditampa napa mboten, sehingga napa boten saged matur piyambak sehingga ngaturi kula wonten ing mriki. Langsung kemawon cara riin angger ngelamar jeneng kon ada suwen kon keditan wong. Kalau niku nggih. Dari sapangi daerah kadang-kadang nganti ana loro telu nglamare wong siji. Saiki wonten dalu punika langsung kemawon kula niku sesulikipun saking Pak Warsito badhe nglamar ingkang asma Eling nggih menika saking mriku niku nak sarip nggih. Sarip nggih mugi-mugi sing ing pangajab kula sak sederek mriki niku nggih mangke lamaranipun nggih dipun tampi. Ninge boten didani carane iki. Lagi. Bapak Ibu kang kula hormati, mbok anggen kawula rawuh wonten ing mriki kirang sopan, kirang merenani wonten ing penggalih panjenengan nggih boten namung nyuwun agunging pangapunten. Sinaosa mangke niki kula teng Mas Arif pun kula takoni, wis mantep temenan apa urung Rip? Terus sampun Pak. Angger wis ya mayo, tapi nek kira-kira urung ya dipikir-pikir. Terus sampun mantep. Lah mangke sak mangke niku kantun jawabane saking calon ingkang estringi menika nak ending mugi-mugi samangke ugi katampilan ingkang kapinggilipun saged lumampah wonten ing jenjang saklajengipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kintenipun saking kawula nggih boten matur ingkang makata-kata sak mangke dipun tampi dipun iki nggih wonten calon pengantin nggih wonten sedaya lan mbok anggen kula lan panjenengan wonten ing mriki saking Kaliwungu rawuhipun kirang merani nyuwun agunging pangapunten lajeng sak mangke sak sampunipun adicara punika paripurna kula sak pangombyongipun derek wangsul lan nyuwun doa restunipun mugi-mugi dumugi wonten dalemipun piyambak-piyambak. Kenten nyuwun agunging pangapunten kula akhiri astaghfirullahaladzim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mahdiyallahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ahlil ibadah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi akrakum. Shadaqallahu azim. Wonten ngarsanipun para sepuh dene sepuh para pepunden, para alim, para ulama, para kiai, dumateng sangyaning para tamu, kakung suwang putri ingkang dahat mamargi mardawaning putya luhur, dalaksana kadang mitra dasih ingkang pantesin darsono. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun
Bapak Warsito Dalai Pusat Temsa Keluarga Ageng ingkang kula hormati saha kula mulyakaken. Sedherekipun kawula matur, sumangga kita tansah menengku puja munjuaken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Zat ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya. Setengah saking nikmat, nun nggih nikmatul Islam, nikmatul iman, nikmat sehat kesempatan sehingga ing siang dalu punika panjenengan kula saged makempal nyawaji wonten dalimipun Bapak Asnuryanto Ibu Jumiati kanthi karaharjan katentreman tuwin kebagaswarasan. Awit saking kathahipun nikmat ingkang sampun kula panjenengan tampi supados tambah berkalan manfaat sumangga kita sami nglafalaken lafal hamdalah sesarengan. Biqaulina alhamdulillah. Salawat salam mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. sinartan keluarga lan sahabatipun. Mugi-mugi kita sedaya ing ngarep ing mriki menjang tembe pantes nampi pitulunganipun. Pantes nampi sahabatipun wonten yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh, kakung saha putri ingkang kula hormati, kawula tumandhaka wonten ngarsanipun panjenengan sedaya daya-daya minangka sulih. Talang poso saking panjenenganipun Bapak Asnuryanto Ibu Jumiati. Abit ing ari kelan samenika panjenenganipun kerawan tamu saking keluarga ageng Bapak Warsito Ibu Satem ingkang pidalem wonten ing tlatah Kaliwungu RT Tunggal 3. RT setunggal RW 3 Kecamatan Mandiraja Kabupaten Banjarnegara. Nuryanto Ibu Jumiati kinen anampi panglamar duta panglamar saking panjenenganipun Ibu Bapak Warsito Ibu Satem ingkang dipun ayahi dening panjenenganipun Bapak Waluyo. Nggih, leres. Punten niki. Purwakane ngatur saking panjenenganipun Bapak Warsito Ibu Bapak Asnuryanto Ibu Jumiati ingas pindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepinggihan mugi pepanggihan kula panjenengan menawi kirang suguh nggih ngapunten niki. Namung entene kados mekaten mobil namung sekadaripun kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Satrasipun panjenenganipun Bapak Warsito Ibu Satem rawuh karoyo-royo saking Kaliwungu nedya nglamar putra putrinipun Bapak Asnuryanto Ibu Jumiati ingas silih Mbak Eling Permatahari niki. Mbak Eling Permatahari niki. Alhamdulillah. Wondene Bapak Warsito Ibu Satem kagungan kersa badhe amupuyuga kepareng badhe amundhut putra mantu dumateng anak kula estri Nyimas Ayu Eling Permatahari. Minangka jatuh kramanipun Mas Bagus Sarifuddin. Kawula namung jumurungi karsa jer lare kekalih sampun jumagaring kadewasan. Ananging langkung pratitis kula badhe nanting rumiyin dumateng larenipun nggih masalah niki sing Nggih. nuwun sewu sekedap. Mbak Eling jenengan arep dilamar karo Mas Sarifuddin. Gelem apa gelem? Iya kudu tangan. Purun alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Siap. Mun sekseni para tamu kados Mbak Eling Permatahari sampun rila ananggapi katresnanipun Mas Bagus Sarifuddin. Pramila kawula jejering tiyang asepuh ingkang nampi sampur anamung ngaturaken pilih panglamar panjenengan Bapak Waluyo minangka sulih saking Bapak Warsito kula tampi kanthi suka renoni penggalih. Mbok menawi namung katen ingkang saged kula aturaken monggo ingkang sampun angsal unjukan dipun rahapi lan ing sak mangke mbok bilih sapunaning adicara saking panjenenganipun Bapak Warsito Ibu Satem badhe kondur wonten ing dalem Kaliwungu kula namung nderek dedonga mugi rahayu pidhato lir ing sambikala. Amin. Kirang langkung ketun mekaten ingkang saged kula aturaken kula akhiri bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunjukkan cincinmu. Bunganya lo digawa bunganya. Salah.